datang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih di bulan yang mulia kados saat menika Gusti Allah niki bakal paring rezeki dateng kula panjenengan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, yang tidak disangka-sangka datangnya niku pasti niku. Kula wani muni pasti keranten kula pun ngrasakaken. Kula niki pun ngrasakaken mambeng ya ora ngipi apa-apa ya ora apa-apa dengan barokah istighfar. Nggih, niki rezeki langsung dugi. Lah pramila monggo kula panjenengan, kula yakin sedaya manusia akan keinginan punya rezeki yang tak disangka datangnya, kagungan rezeki sing gak dikira-kira tekone, gak disangka tekone. Ayo kula panjenengan nok bulan Rajab niki sing akeh oleh maca istighfar, cek diparingi barokah, pikiran sing sumpeng nggih, pikiran sing ruwet niku diilangi, ati sing susah diganti kebungahan, rezeki ditekakno kalian Allah tak disangka-sangka napa datange lan waktune. Kula niki yakin saestu niku. Kula keranten pun buktekaken ngoten niku bola-bali, pun buktekaken. Moro-moro enten tamu. Nggih di samping gawane gula. Nggih mantun ngoten mulih kadang kula sik disalam. Maro enten tamu malih, nggih, maro ngeteri rokok. Lah ngoten niku. Niki la barokahe istighfar khususe nok bulan ingkang mulya kados saat menika bulan Rajab. Pun putus dugi ngriku monggo kula panjenengan ayo baik pribadi kula piyambak wonten bulan ingkang mulya kita ngadah-ngadahaken maos istighfar. Mek kiyang niku sing angel nggadahi ati sing yakin dongaku dikabulno, ngoten niku sing angel. Lah tiyang niku kadang-kadang lek donga ping pisan, ping pindho, ping telu kok nganti ping 5 gak dikabulno, wis dongane ora mandi ora sarasen aku. Sing kathah ngoten. Lah niki karepe manungsa niku sekali donga kabulno niki karepe manungsa. Lah pangeran niku ora gelem sifat sing kesusu. Al ajalu